Sedaya bila ingri kalenggan dalu mriko kula panjenengan sowan wonten dalipun Bapak Mujiono sakeluarga ingri kalenggan dalu mriko sampun kala wau dipun aturaken ngajeng halal bihalal keluarga ageng saking panjenengan Bapak Mujiono putra kula wangsa ugi katalompen sinaosa panjenengan kala wau dipun sugata kalian pasugatan wah maneka warna ugi sampun tuwuk anginipun dahar menika ugi wonten durpres kagem sedaya para rawuh. Iya, durpres e apa? Iyalah. Enek kulkas. Wah, oh anu Mas Di. Tak kira kula. Niki bi pendet pinten, Pak? Kali nggih Mas Uji ya, kali riyen.
Oh, nah, iki loro sik. Nah. Diambil dua, dipendet kalih. Nah. Monggo sami-sami ndedonga, mugi-mugi keberuntungan panjenengan sedaya. Oh, berarti oh nggih nggih nggih. Nggih menika nyuwun pangapunten, berarti urut saking nginggil nggih. Dadi mengke urut di niku lho kalih-kalih-kalih berarti mendete saking nginggil riyen. Berarti ku keri dhewe ya ngisor dhewe. Nggih. Nyuwun pangapunten dipun galih saestu nggih menika dipun eling-eling nomoripun. Nomor ingkang setunggal 048. Ayo. Sopo iki? 048. Nggih. Sopo iki? Ayo ya. Iki mesti piyayi anu, piyayi gugur mesti. Piyayi gugur kene mesti. Wis pokoke ayo. 048. Oh, lah Mbah Kakung. Wah. Mbah Kakung, ya waduh. Wah. Tindake ya waduh, alis sing kemaki ya waduh, peh entuk. Oh, nggih, leres nggih. 048 nggih. Nah, monggo. Serah terima rimen, dipotorin, salaman dipoto, Mbak. Nggih. Nah, menghadap kamera mriko, Mbak. Menghadap kamera mriko, Mbak. Nah. Oh, nggih. Mriko 048 atas nama Bapak Karyo Suwiryo. Duwet. Nggih. Nah, ken foto kok malah ngelirik penyanyi. Topah. Nggih. Ingkang angka kalih. Waduh, iki rada cilik iki. Eh, angkane rada cilik. Nah. 012. 012 utawi 012, 012. Oh. Monggo sinten? Enggal-enggal majeng, monggo. 012. Menika atas nama Pak Ira Padi. Enten. Oh, ingkang garwa. Nggih. Mboten dados menapa nggih, Mas Muji? Oh, nggih, ingkang garwa, perwakilan. Sip. Nah. Andane kok ajan disembadani saestu. Wah. Lah nggih. Nah, nggih, atur sembah nuwun. Oke, menika tasih kathah nggih. Ingkang dereng angsal menika tasih wonten kesempatan. Monggo Bu. Nomoripun Bu pundi? Nggih. 012 Pak Ira Padi. Foto. Sing. Matur sembah nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun menika session ingkang pertama. Nah, menika tasih wonten season-season berikutnya. Mengke ndonga kemawon. Nggih, matur sembah nuwun. Menika mugi dhatosna kawuningan. Menika mbok menawi mangke dopes ingkang kloter kedua, menika mangke sak bibaripun medal snack. Nggih. Nah, matur sembah nuwun. Menika sinambi nenggo terantos dopes menika sinugoto kalian konco-konco kadang-kadang kinasih BLS Bayu Laras Sejati. Nggih, matur konco-konco semoga katon sami. Mantep. Sik kok kurang toh? Yeah. Coba balikin pisan kas. Dasare sone ya apik kok, Mas. Sae. Heh? Sae. Nek nggonku ki sae pik lho. Eh apa kuwi? Sae tur apik. Mbah. Beda karo nggone Mas Muji. Heeh.
Nek cara petok li. Apa kuwi? Matek matok apik sekali. Iya, heeh. Cocok tak uni-unimu apik pokoke. Iyalah. Ha iya. Mas, alhamdulillah menika saged sowan wonten dalipun Mas Muji. Nggih. Menika halal bihalal keluarga besar. Mas Muji teknik nggih. Selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Ugi mboten kata lemen semanten ugi saking kawula kanca-kanca BLS Bayu Lara Sejati menika tasih numansa lebaran ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin. Ya wis pitul lepat kula nyuwun pangapunten. Nggih matur sembah nuwun. Nggih menika Bapakipun Mas Muji ki ngersake sing alus dhisik. Nggih ta Pak Lara sing Pak nggih. Pak Larto. Ah, Mbak menawi Mas Toyib mungkin nggih sak kira Toyib. Se no. Nggih. Monggo. Menika kala wau ugi wonten jawilan utawi monggo, sasmito, monggo. Yeah. Sasmito saking panjenengan Bapak RW Mbak Lia. Nggih. Kepareng dari Dono Swanten mangke dipun dawaken pepeling mugi-mugi saged dados pengimut-imut. Oh, ngaten. Ya, nggih. Mbah RW, Pak RW. Pak RW nang pundi menika? Monggo Mas. Pak RW menika laju kinten panjenengan bawa. Monggo. Wong tak tenteni kat mau kok ora teko-teko. Monggo katur Pak RW. Pak RW nggih, monggo. Matur nuwun. Wah, kula kiyambak nggih. Kepengin menika sesdhen tem kok sewantese kating-ating nggih, Mbak. Nggih. Mula kula nggih. Gede-gede bagi Dono Sewantan. Kata. Nek, kleru jenengan anu warai. Je, mungkin kalau bener ke pak. Je, wah bener pak. Neno, neno. Rukun Islam. Kang lima dadi iki angon sapi angon wedhus sambene bawa. Nggih ta Pak? Ngimut-imut jaman taksih riyen iki. Oh ngaten. Aja padha ditinggal. Sip. Swanten iki utuh. Cek utuh. Kaping lima pi niku nggih terus sahadate kang nomer siji sadat iki kang angka siji. Kang angka siji enten apa, Pak? Ya kuwi, ya sadat kuwi mau. Kang nomor loro salat. Alhamdulillah. Kaping telu ne. Ramadan ndak napa sa oh papajakat kaping limo ibadah haji amin rukun Islam sa matur sembah nuwun. Alhamdulillah menika dawuhipun pepeling kalih kula nggih Pak, berdua nggih. Nggih, duet nggih. Kula mboten sah.
kaget, mboten nafas. Terima kasih.